Oke, diaturke lelangan ada Roro Jonggrang. Ora mokal akeh sing padha kedanan waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan Jonggrang penjalukmu tak nuruti. Emang ki loro lho, Mas. Ose bojo sewe to mar ngayahi piye? Gampang kok nek ngono ki.
kisah atau dongeng dari Roro Jonggrang. Iya. Ya. Jadi ini merupakan